Jaga kesehatan ya. Oh iya. Aja kaya aku. Lah piye? Ya mencintaimu ki butuh kesehatan ngono lho. Ya ya ya. Maras. Iya. Ya arep nembang apa? Iki ora iso omong apa-apa lah ngantuk-antuk ya. Iya. Mboten ngantuk kula ki. Mung mboten melek. Oh iya. Ya kayak dilekke nek ora melek. Iya. Dibiak. Iya. Carian putra lamun kawakasan Eka wis anggeni maya wis anggeni maya Wisnu Pratenta wis anggeni maya Wisnu Pratenta Kayon katiyo peng langit sumyak swarane ka rong yuan samirana ron mawur kulawan Rilet lumrang kandaneng kos beto ong karung jiban Budiane ro sang dwijo woro brengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang Amplek amplek katapo Bisa.
sirping sang jiwang arko gumantos sing dalu jroning ratri dringmen ning kang carita amung sang jiwang pratong gebati jedul saking barang wetan kalingan mega sarta gunung-gunung marang kang bisa merbawani jagat raya dipitatas sing kamantian diwasane wong kang susuwan ciriwus kanjik goro-goro sukra manggara tumpak mendo tete tete karopo sumawar cita anggara rakata Buta mai Saraswati mintuna Ekatri tricatur bonso Satsapta asto Asto navadasa Ongo apa itu kan jadi pertanda dari kang guru-guru nalika semarang mungkin ada yang menghormati wijil repat sakyo boro-bono gawat lurah semar putru noyo kelurah nolo gareng lurah petro kandung belung sumawal kelurah baguk nangkar semantan sami kegojekan mata dari ngelah soro rombo surabing guru-guru sangking lurah petro angut dapi pulang rumantar gending lan tembang metal telatah ngeksi gondok nembang Petro ki heeh tembang gambuh ki jenenge gambuh ya ngisor dhuwur keker padha padu ora cetha iki piyai apa maling heeh ora cetha wong apa maling heeh panjen ngono kok heeh ilang kamanungsanipun neneng wong mangan wong wow apa enek eneng Sumanto kayak ngetut kawake dhewe lho ayo wis pensiun ya dodol kaos ya saiki dodol kaos ya nyang ora wong iki mbuh nyang to lah kae kae Sumanto aku ya isa nek gambuh ya coba apa kowe tak ngrungokke leh menembang gambuh ngosek kaya tak eling-elingi sik kaya oh iya iku wis suwe banget ya ora ngetok ngene ora tau tembangan ngene iku suwe banget ya apa mau Petruk mau jaman kala bendu ya aku jaman apa no lho reng ya imane saya leto jare nulung jebulane wayo monggo pencot sang ayune ning lair
eman-eman pinter tutur bakal kelangan pamor. Oh, kui mencerminkan apa? Wiyaga. Oh. Aku njur wiyaga. Wiyaga kuwi ngono kuwi. Oh. Gur kepencut saka ayuning lahir. Ya. Engko gak kowe reng ora. Aku kuwi wong setiting ati-ati kok ora. Ayam. Coba kowe. Ai si. Wah, dikira aku ra iso nek gur kenembang kaya kowe. Aku arep rada alergi saluran laras. Ya. Rada infeksi. Ya. Ning tak kira nek gur kaya gambuh kecil. Ya, coba. Sing nyambung, heeh. Apa? Apa ya isi-isi aneh? Apa? Aku gurih harap ngombukannya. Ya. Esok-esok, weh. Malah jula-juli. Apa coba? Aku sih tak eling-elingnya. Wah ya. Zamane saya kisra. Weh. Terus-terus. Sih tak eling-elingnya yang aku rada landak yang mikir ngene ini. Ya. Nah, apa? Apa coba? Karo tangga. Ya. Jebol do selingkuh. Weh. Ora bahaya lho, ora lah kanane saiki ngono kuwi kok. Oh ya, ya wis tak ganti. Ya. Bojone kanca. Dicak selingkuh. Heeh. Heeh, ora apa-apa, ora apa-apa. Padha wae. Ya. Nah, ora ora lupute tangga ya kanca. Ya. Terus, terus, terus. Terus, bar kuwi apa ora? Lali aku. Ya. Ora eling kancane ya dipikir. Ya. Udah blecet ora urus. Weh. Lambene. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Men terus ki, men terus ki. Saura-urane wis apal larasan. Ya. Saura-urane iso nembang. Wah. Gondal gandul pamer kon sekwen. Boy. Ayo kudu sing nglegena, tibane ya A utawa U wong bisik-bisike U. Ora lho. Kon sekwen gone nglakoni apa-apa, ngono. Ya, tegese ki nek kowe duwe perkara kepiye-piye ki sing kira-kira kuwi bondo kalane iki tanggung jawab. Ya, heeh. Ngono, heeh. Ya. Ayo tetembangan. Ya. Iki dawuhe saka Pak Panitia mau jabubane jam 4 neh. Oh iya. Heeh. Ora apa-apa le, ora apa-apa. Ya. Karuwane le awake dhewe tetembangan gojekan. Ya. Yang tane ndi HP ku mangga. Ulah tinggal live lagi jam 2, Kak. Ya. Nggo live Instagram. Ya. Ngapa wae meneng wae kowe. Ya. Sapa kuwi sing manjak kuwi? Ya, Ki Galuh Purwosarjana. Ya. Nek nang kene tak ganti ya jenenge kapiken. Lah dadi apa? Ki Galuh Cerma Klawer. Ya. Cerma Telesep. Iya. Haah. Ah, Pak Ipung wingi aku arep nagih janjine. Oh. Pak Ipung janji karo kowe. Janji pas wingi nang ngendi kae? Ngendi? Pajangan wingi Pak Ipung jare arep ngadeg ning urung gelem. Ya. Jarene sesak sesuk sesak sesuk. Ya. Ayo saiki wis kok. Iya. Nga watuk alesane. Wong nek watuke ndurusi watuk liyane ya do watuk. Ya. Ayo Pak Ipung maju Pak Ipung. Sepati kanca-kanca. Alah aja saiki kelo nang gone tanggamu kene. Ayo. Ya, gelem ora? Nek ora gelem ya dipaksa, weh. Engke nek ora gelem ya kepicarane ngadeg. Ya. Karo ngenteni Pak Ipung toto-toto. Ya. Masalah genah iku kudu nata ati nata pikiran. Ya. Ning embung kok nek gur nata bantal gek turu. Ya.
Nah, nek Pak Ipong kuwi cermo kelengkeng. Ya. Cilik kaya salus. Iya. Warnane iki anu. Warnane klawu kethek. Iya. Sing delok live guru loro. Iya. Arep nembang apa? Ya wis sing klasik-klasik wae. Ya, mongke Sri Yuning urung ditembangke. Oh ya. Sapa sing kenembang? Ana Mbak Anggi. Ya. Ya menurut saka kana kae ngendi? Ya. Lor. Ya. Enggak Mbak Anggi, Sri Yuning. Ilang. Sri Yuning mesti kau. Ayo tangi.
Haa. Anu Sri Huning wis diaturke lelagone. Ya. Aku tak alaman ala alam alam-alaman wis kono arep alam-alaman sapa? Ya. Alaman-alaman karo Mbak Yuku Patuk. Wah ya. Ya. Suwe ora ketemu iki kok. Ya. Ora ketemu ke marahi kelingan lesok muring-muring. Ayo ayo ngadek sepati kaca-kaca duduk plak-plak rak terus rusuh ta. Ngopo to? Iki wedang-wedangku dhewe kok ora wedange wong liya. Dadi engko ora wedangan. Ora. Mangke dijog sing anu nggih, sing anget nggih. Oh. Ngono ayo. Ayo gereng sik. Iya, ngono kuwi lho kaya ngono. Iya, ngono kuwi. Arto ajarin dalang apa pian? Orang wis trajangane wis cocok banget. Iya. Dadi apa? Hah? Dadi apa? Gali. Ya ora ya apike dadi sinden kok ya ya wis. Dalang ya gelem aku. Hah? Dadi dalang ya gelem kok. Lah iya. Buta, buta rambut. Sugeng enjang Mbak Fia. Nggih, sugeng enjang. Durung apa-apa ra wis ngampal kalau. Lepo telas. Lah kuwi lho lehmu utahke wedang kuwi lho. Ngopo to? Ora kuwi lho klos karpete sing teles ki malah kok njur ngilang-ilingi kono. Jenenge wong ngompol ki ning daerah kene iki sing teles ki. Lah ya sing ngompol gelase kuwi. Ya. Ning komen dijoki. Iya, heeh. Are nembang apa? Ki wis ana lapo acarane kuwi tahlil pengklik terus pentas jadilan pentas kerawitan terus pentas seni terus pentas wayang terus kirap judang terus kenduri jekana sampean arep nambahi pentas apa kirap wayang kirap aku sing kirap bae apa tak dadi gunungane lah iya men dirayah iya tak dadi gunungan bae kek kok nek wis rampung kek dirayah iya dicemoli. Dicemoli. Lah nek bangsane gunungan kae nek kudu dicemoli terong, terong timun. Timun ya wis palawija ngono kuwi wis pokoke disebruti dicemoli ngono kuwi. Kadang kala lek nanti kebangetene masang dieneng-eneng bareng kok. Iya dijambak dieneng-eneng bareng. Nggih, anu saderenge ndherek nepangaken kula Fia. Nggih, Fia. Mbak Fia saking nggih, saking Patuk, Pak, Bu. Cerak mengkono kuwi kok. Nggih, namung mriku niku. Mboten tebih mboten. Nggih. Arep nembang apa? Lah, manut. Mak manut nek pamundutan ki netral pamundutan manut. Ya. Enten pamundutan apa mboten, Pak? Nggih. Lewong. Gembos asmara. Gubuk asmara. Heeh, kae kono sing ngrusakke kae kono. Oh, gubuk asmara, Pak. Oh, iki. Heeh, kuwi nek liwung ndak dadi soal e panjenengane ngertos pirsa nek trajane kaya jenengan genah dadi wong kaya gedruk. Iya. Kok ngertos mawon to, Pak? Kula ki gaweane nggih ngoten niku. Nek pas mboten wayangan ngoten iki. Lah iya, masa wayangan ya arep nyambi. Iya. Anu gubuk asmara. Nggih, gubuk asmara. Bawane sikil. Nggih. Mengkar ming. Nyingkar nyingkur. Bawa regane beda lho, Le. Ha iya wis santai wae, 50. Aku nek dhuwit ora iman. Ngapa kuwi? Ngati-ati lho. Kok nek kimpul
Enak apa to telung dino ora mangkat kok gayeng banget ki? Ora, kuwi kangen Mas Ayu karo sampean. Oh. Ya engko mulih bareng wae Mas, mumpung aku ora nggo montor. Neng kowe engko diolehke ning Magelang. Iya. Ora apa-apa. Ora apa. Sak tekane nek aku kowe. Nyengkar nyengkur. Nyingkar nyingkur. Eh tukini miso, tukini miso. Tukini saya ngendi meneh iki tukini? Mangan roti iki. Nomor piro? Nomor loro kok kene iki lho. Anu to? Serpeng to? Tukini serpeng. Wiwitane nyingkar nyingkur. Eh aja dogem reneng. Dengarkan, dengarkan. Ketika Bu Guru lagi nembang, ya dengarkan. Sesok kita tuh kok kayak bakso sak glundung, sak glundung. Ya, ya. Lingsam yen ke. Lelampahan kangkah uri Tresna tulus sing endi iki wis tak nyamane sak nyamane ya sing kene ngajari saka ngisor sing kene ngajari saka dhuwur saka mburi Pak Ipung ki sajak pengen eksis nang iki kandane pe kandane pengen jan diketarik tarik jan eh Pak Ipung diparani parani digandeng pisan-pisan ki eksis Pak Pak ora gur sing nom-nom terus. Lah ya pengendang legendaris kok ya. Eh Pak. Ayo telang tak. Tung det. Iki mumpung lagune apik banget iki Pak. Telang tak. Waduh. Iki sing tukang ngerayah gunungan lai, iki. Lah iki. Telang det. Bes tak. Telang tak pleding. Gusti lah let cinteng yuk anyep. Tolak tenan to. Iki pemburu sajen kaya. Golek abon-abon kuwi. Iya. Engkong urung diijabke ya wis go muleh. Iya. Arek kono ngopo iki? Ngrencangi kula, Pak. Nganu. Nembang, Pak Iko. Nembang. Nggih. Kok dicekeli mawon to, Pak? Napa ta sehenten? Nganu terjun. Oh, wirone pun anu to, pun udar niku. Aku wis sarung guran kok ya. Oh. Ayo tak kemak, Bu. Tresna tulus. Kowe wis bener dinek-nek barang mike. Terus terus Novia. Iya. Yeah. Oh. Mbak Rum streaming gak? Oh iya. Urawan. Wes moni wiki wes pener ndak? Apa yang pengen ngecek? Ayo, ayo. Tresno. Tresno tulus. Nadian
iku. Apa? Nengku. Nengku. Bu. Nengku. Lah jenengan ten pundi mboten ten gubuk asmara napa? Aku ngisor kowe dhuwur. Ya. Nggih jenengan manging struktur. Lah kok lenggah, Pak? Lah wong tuwa e gampang lingguh e. Iya. Oh. Tresnatulus. Tresnatulus. Nadyan. Gubuk asmara. Pak Ipong iki asline suarane apik. Apik. Nang sok ora gelem juga, ora kersa sokan. Apik nek meneng. Ora kuwi iki janjane iki pancen ngenteni aku. Telung dina kepingi mok kon ora gelem to. Lah iya mingki kowe ora mangkat kok gelo ora iya ora mangkat gelo aku. Ora gelem, mbah sanono aku gelem. Ayo. Ayo to, Pak. Ya. Iki lakone lagi bapak karo anak. Ki ayo. Bapak mangan anak. Apa simbah karo putune? Iya. Yen dicopeng sik. Heeh. Ayo. Ayo pi. Joget Pak Ibu, pelang tak. Yen liwat aku kelingan ku pakai biyen tanggul lengkae ayo kae ayo ning cekek kebak tulisan ayo jenengan catetan Pak Ipung. Ayo Pak Ipung. Tahu. Catetan satru. Oh,
dengan catatan ngono lho. Catatan. Nek iki jujur, kene iki seneng aku ngene iki. Ya. Nek iki kae. Kaya kene mayang kok. Alhamdulillah. Suluk sik, matur nuwun nggih. Suluk. Nah. Telune sih piro ngene. Telu. Ning. Sri. Ayo Sri. Ora suluk malah ngejak si Sri. Wes. Wes ya bali. Iya. Nggih, matur nuwun Pak Ipung. Wis dadi untuk 50 to, mang aku maju. Lah bojone iki kula ki 1 sih. Matur nuwun. Iya. Pangruwating jagat raya. Ya. Ya, ayo nembang apa nih? Ayo wis. Oke. Ya. Iki tekan jam 3 gara-garane. Ya, usue banget. Ora apa-apa. Ya. Gara-gara sak jam. Ya. Ki ana Mbak Supre. Ya. Mbak Niken kok Mbak Supre. Heeh, Mbak Supre. Ya. Sepatu kanca-kanca. Ya. Nino. Ayo. Supre. Sugeng dalu. Ngemplek enjang. Aja ngasih kleruku nek krungune ndak menjelang. Ya. Ya arep nembang apa? Iki ora iso omong apa-apa lah ngantuk-antuk. Iya. Mboten ngantuk kula iki. Mung mboten melek. Oh iya. Ya kek dilekke nek ora melek. Iya. Dibiyak. Iya. Niki napa sakinan iki? Heeh, wis apa sak karepe ngono. Apa gelang kalung apa-apa? Iya. Loro ati loro pun dereng. Oh, eh? Dah. Urung. Ya. Apa loro ati? Nggih. Oh, ya urung kuwi mau urung kuwi wae. Lah nggih niki. Heeh. Sing ora tau metu ditokne. Sing urung metu ditokke. Iya. Ya ben metu pamrih ditokke ben ning jaba. Ha nggih, ben lancar. Ji. Yo.
apa judulnya mau? Lorati. Lorati, ya. Luwe pecek lorati, bang loro untu. Ya. Lah yo bang lorati, lan loro untu, wah parah tenan nek wong loro. Wah malah luwe parah loro untu. Ha iya. Krungu wong ngomongan kuwi iki wis jan wah lorone ra sama. Ha iya. Biasane ngono kuwi untune sing krowok. Krowok mergo ora tau sikatan. Oh, apa ya? Lah iya ta. Jurut kae bae. Ya, bar mbak nikan iki ana sapa ta ki? Mbak Yoga. Oh ya.
wis gak ben nembang wae. Ya. Kok nembang apa? Wis sae ngono arep nembang apa sragenan apa-apa. Ya. Lewong apa? Engko wae nek lewong mengko. Oh ya. Ayo Mbak Yoga. Ya. Sepatu kanca-kanca ben ngadeg. Ya. Kapan jauh pekarti aku ngeleh terus kok ngejaten ngeleh po ora ya wis engko wae mang sugeng enjang Mbak C sugeng enjang Mbak Yoga ya dengaren Mbak Moko sibu ya sibu ya ah nembang apa iki bebas iki lali janjine mau oh lali janjine ya, ya. Langsung apa ora nganggo anu manut kono ya. Kok ya lara boyok genti. Yo, apa? Lali janjine? Iya. Iya. Pi wae. Badan becakan rasa derek akan ya mugi kalis ya mugi lancar ya janjane kowe ne
ya. Aku butuh ya penembang. Oh ya. Apa kono seraginan? Ayo, sapa kono sakape? Ya. Kon tak butuh bali renene. Ya. Ayo butuh ya. Ya. Jumeneng butuh ya. Ya, sapa ta isih ora? Ya isih. Ya. Sugeng Enjang. Iya. Sugeng Enjang. Sugeng Enjang, ya. Nonton di sana. Apa nyawang sithik ora oleh? Oleh, ya. Ya kok wedi aku nyawang. Ya. Kayak wong arep nagih utang lho. Iya. Padake anu apa kae mentring. Sesok, ya. Sesok, ya. Urung ana, ya. Iki panjangmu nyandi iki. Golek pop mi. Ya. Lah iki nang guri wong e. Iya. Biasane nguyu wong kae maneh nguyuan kok. Iya. Pengser. Arep nembang ngono apa niki? Kula tak dadi ati mawon. Oh, dadi ati. Ya, sing santui-santui. Ya. Lah kuwi lho garwane ning kono. Hah? Lah kuwi lho kakak. Kek kon ngapake nek adem kaya ngene. Lah ya kek ngopo ta ngopo? Wis tau. Iya. Ya mau ngomong. Ya. Enggak. Hati-hati. Oh, lah ya. Langsung mau. Lah ya langsung sekon jenengan ngono. Kendangane Mas Betul. Kang Betul sih penak. Demokane, demokane. Ana suwe ra ngendang kok. Heeh, grimingane sih penak. Ayo Mas. Rina wengi. Yeah.
Napa Pak Wardi ampun dibatin? Ojos. Aku ya Aril sok mbatin wong. Iya. Pak Aril iki mbatin aku lho meneng-meneng. Iya. Rina wangite. Suwe klasik. Ya, matur nuwun Buti ya. Ya. Bali rene. Ya. Ki ana mega. Men menembang. Ya, suwe banget ora nembang. Ya. Ayo ngadeg isih ora sepote. Isih ya. Heeh. Eh, sepote. Ya. Sugeng enjang. Oh, enjang wis. Heeh, iki piye kabare? Jare. Alhamdulillah. Jare wingi lara. Apa sih? Ya kan wingi. Rasake iki apa? Long lara kok sik dirasake apa? Lah ya maksude lara apa ngono lho. Lara apa? Lara ate lara lambung. Lambung, ya. Wetenge mumet iki sirahe pindah ning weteng. Ya ora apa-apa. Aku karo tak anu arep nembang apa? Janjine piye? Oh ya. Pelok 5. Ya. Ya. Nake janji iki wong. Iya. Iki lagu. Ya. Lang ana bawane, ana bawane ora? Oh ya. Iki aku ndek pop mi loro. Kayak terus. Ya tak mangan kabeh apa kowe arep sik siji sik siji. Ditawani ya arep. Lah iya. Neng nek tak rasa ki kowe urung patek jan aja mangan mie sik. Ya. Madune. Ya wis kok sik siji panganan aku karo mayang niku ora arep mangan. Ya. Ya. Ayo bol. Buka bonang. Ya. Ayo. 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 Ayo, Thank you.
lagune jenan kuwi piye kuwi? Iki lho pop me yo. Oh ngono. Ning gaweke aku. Heeh, kudu aku sing gawe. Tak gaweke kowe ngono. Oh iya. Makasih. Pangan dhewe. Oh iya, kamu jaga kesehatan ya. Oh iya. Aja kaya aku. Lah piye? Ya mencintaimu ki butuh kesehatan ngono lho. Iya iya iya. Waras. Iya. Ya. Yen pada prasaja luwe prayoga ayo to rupa aja ngalamun ing liya taun munda keketon pangko. Mangke mawon. Oh iya. Heeh, mak mak ma, maem dhewe apa dulang? Dulang ipuron. Oh iya. Meneng doh kono doh. Iki adem lho. Hah? Adem. Oh iya, kemulan ngene. Lah iya, aku ker ngandani iki adem. Lah iya, nak kemuli nak adem. Ya. Yen padha prasaja luweh prayoga. Ayo to iki ngawer pop mi wae. Ya ora apa-apa aku ki trimo kok. Lah iya. Makasih. Pam dewa dulang. Dulang nang nganggo sekop. Oh iya. Kok tak sewake ekskavator. Ya. Ki dudak sik iki. Ya. Ya. Ya, ayo neruske lakon. Aku lek dulang kok ya. Ya ora apa-apa. Oke, perlu neruske lakon. Ya. Pak nyambut kasek kok gak mulai ya. Se, gak domaem sik. Tak gitu ya. Enak. Enak iki. Obat seger. Wis ya aku ki. Ket wingi aku kok. Orang terus deh ya tuncung pangtara